Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing murid-murid kelas telu. Nah, dina iki bocah-bocah wancine sinau basa Jawa. Ojo lali disiapke buku Tantri Basa Jawa kelas telu. Dina iki bocah-bocah sinau ukara andharan, ukara pitakon, lan ukara pakon. Ukara andharan yaiku ukara kang isine menehi katrangan marang wong sing diajak guneman utawa wong kang maca. Artinya adalah kalimat yang memberi keterangan atau informasi kepada orang yang diajak bicara atau orang yang sedang membaca. Ukara andharan dipungkasi nganggo tanda titik. Tuladhane, saben taun murid kelas 6 piknik menyang Bali. Nah, pada kalimat itu diakhiri dengan tanda titik. Dalam bahasa Indonesia, ukara andharan itu adalah kalimat pemberitahuan. Ukara pitakon. Ukara pitakon yaiku ukara kang isine njaluk katerangan marang wong sing diajak guneman utawa wong kang maca. Artinya yaitu kalimat yang di dalamnya meminta keterangan atau informasi orang yang diajak berbicara atau orang yang sedang membaca. Ukara pitakon dipungkasi nganggo tanda pitakon utawa tanda tanya. Tuladhane, sapa sing nyapu latar iku? Kalimat tersebut diakhiri tanda tanya. Ukara pitakon biasane ditandai ana tembung kapan, kepriye, sapa, apa, nang endi, nyapa. Dalam bahasa Indonesia, ukara pitakon artinya kalimat pertanyaan. Ukara pakon. Ukara pakon yaiku ukara kang isine mrentah marang wong sing diajak guneman utawa wong kang maca. Artinya yaitu kalimat yang mengandung perintah kepada orang yang diajak bicara atau orang yang membaca. Ukara pakon dipungkasi nganggo tanda perintah utawa tanda seru. Tuladhane, wacanan bukumu. Pada kalimat tersebut diakhiri dengan tanda seru. Dalam bahasa Indonesia, ukara pakon artinya kalimat perintah. Iku mau materi ukara andharan, ukara pitakon, lan ukara pakon. Ojo lali terus disinau. Tekan kene pembelajaran dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.